Ok, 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 ok. Ojo kubut dalane lunyu. Ok, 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 ok. Woi Jongo. Jongo. Lah. Sikile dono ngisor ora sopan. Tenang ae. Ora usah kuwatir. Kowe ora usah kuwatir. Kowe ora marah lesu. Kowe lesu tak kae mangan, kowe ketelah tak kae ngombe. Arang sik ngentane musuh. Musuhe nek wis metu di mateni. Ojo ora. Oh, ya, wis musuhe ndek. Sakit kok. Ok, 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 ok. Sopon kae. Ya ampun. Jangan ki. Hop hop hop. Kowe jangan. Iya jangan. Aku tak mergawe ke jangan. Ya ampun. Lo lang sepeda malu kondi. Iya. Iya. Ayo muda. Helmet digawa ilang kok helmet. Kalau gua seorang punya mental. Tigo saya helmet tigo saya. Ayo. Muda. Ayo muda. Gitar aja gitar. Jojokin. Tak urusin ki lo. Akal-akalan go motor beriki lan kondi. Aduh aku ngubengi ra kudu mlaku aku. Delok ana kirek loro. Ade mbok kene aku iki lho. Lah aku yo wedi kok. Ok, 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 ok. Ok, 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 ok. Matane. Ok, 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 ok. Ok, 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 ok. Siap. Rek. Lo kira ora sopan kowe. Lip manus lip. Ayo lo. Dene ngomong akeh mati rek. Ok, Tuman kowe. ok, Mati ki. Ben mati yo wis ki. ok. Woi, iso kaya ora. Kayak dasi keluwe nyat.
Gandene kena banyu kudanan. Ampun aku wis dikepuso karo ini. Aja tulungi. Ora ana, Bos. Ke dipangan lah weh. Oh ya, meno nek. Ae to. Apa iki? Piye? Iri loro ae diadai. Diadai. Diadai sakit lho. Ayo. Ayo dicekel. Yo, sakit cekel. Lon-lon ae. Oke. Lon ae. Siap. Lon nek kira mlayu. Kalane sebabmu. Paline di mang. Engko nek mlayu ora sida mangan kok. Tak palenane sing bakok. Oke. Ah, Cocok. wis oleh kirek loro. Oleh pilih loro. Dibuat ning kali ben aman. Aja mbok buah. Lah diapakno? Didol. Iri ape tak dol? Payu. Payu. Tenan po ora? Yo tenan no. Neng delok-delok bobote, Mas. Ya bobote sih. Iya. Ditimbang bereng. Yo ditimbang. Iyo. Ayo ditimbang saiki lho. Tenanan lho. Iya. Wah, jebule abot. Antem yo. Kandhane yo mesti payu larang iki lho. Aku oleh kiri seneng atiku. Cocok ora? Goblok kowe. Goblok yu. Kliru. Kliru piye? Kiri sak ning jowo. Goblok iki lho. Bratara iki bento. Lho kire tak adahi ngene kok malah Plengak mengguri yo. Didelok. oh, alah. Kandhani. Kowe ora percaya. Ediane Iki lho sing mlebu kirek utang. asahku wis klebu malah. Piye? Kirek utang mesti. Pinterin aku. Kirek utang. Kire putih Iya. Piye? ora iso. Lho kok ora iso? Kire putih yo neng guriem. Hah? Kire putih yo neng guriem. Tenan po ora? Lengak. Yo ora. Dah sini neng di. Lah yo ning di Sing maca wedok dah sini. jenenge Darsini. Dah sini kok. Ediane jenenge kok apik. Takoki ya, Celuk. Dah sini. Oi. Jangan bilang ya. Lama sih. Kita tak pateni tengok. Lah. Celuk ah, Celuk. Tak celok sing nyori rokim lho kok. Bocahe tak. Woi, aku kene bos. Kowe meneng sik. Aku enggak iki masih toprak sik. Makan yo. Yo meneng yo. Nih dah sini. oi. Apa Kim? Kowe ning di. Wis disare rokim nek ning jero sak ora ro piye. Celok kowe. Tidar sini. Apa mbek? Iki kowe tenan. Yo, kowe kok iso ning jero sak iki piye ceritane? Kowe nek pengen jelas teko Rokim luwih jetial. Moh, aku ora kenal Rokim. Sing wonge dolanan naik terus. Sing kliru iki kowe. Lho. Lah kuwi janget kowe kok. Malah ngeneni wong. Lah tek ora gene. Iso nyalahno. Kowe metu nggo sak aku ya anu ta, Bos. Lah aku gawa sak, tak jak ngadahi kirek loro. Iki ra kowe sing kleru. Aku nah sing kliru. Ya kowe sing kleru. Kudune ra diadahi sak ra ngono. Kirike. Dah sini ning di. Kok ora ana ning ndi terusan cah. Iki Kim. Ning di. Ning guriku. Ana apa lagi Kim celok kowe.
Coplok. Ngadeg. Coplok. Kowe kok iso ngadeg barang iki? Dicoplok medeni wong iki. Ndase kecantol. Kecantol raine. Kene. Sepedae balekno. Balekno sepedae. Balekno. Kowe cek kaget dolekno.